komplit. Nembang napa niki Mbak Probo kali Mbak Lucy sing iso barengan. Niki Bapak Lurah mboten sias minggah napa nembang rumiyin? Nembang rumiyin nggih minggah. Satu lagu. Niki Pak Lurah sak kanca-kanca. Malu mangke minggah sedaya. Nggih. Caping gunung Mbak permintaane. Mungkin digarap Meduronan. Oh. Caping gunung Meduro engko terus dindangdutke. Iya. Air Mas iki, air iki. Nggih. Mas. Kuwi bakul. Saben malam. Sami Mas. Air. Kula lagi betok air Mas Sami. Padha Pak kula lagi betok banyu Pak. Oh iya ya. Padha lewase ngembang. Kowe rasane bakul blas to ya Bos. Iki lho, rungokne bawane Meduronan lho sampe gunung Meduro. Itu jengleng to, jengleng. Jengleng. Sik ya Be bojomu Be. Alah pepek ngono lho. Mon memajeng kon karo jenor Gede kowe Be. Karo kae. Karo pedete cok kae. Boras wae. kembang baik Boleh coba. Kurang dhuwur. Wut. Pak kuplik. Kurang dhuwur kowe kira iso kowe iki. Oh, saya. Wow. Oh. Alah. Alah ra iso. jodoh Mari anake warok. panas Udan iki basane Madura ojen ya. ojen Ojen. Es ojen. Oyen kuwi. panas ojen aling Ale. Apa be? caping genang Ora Be. Ora urip. Jong tungkrok. Sing ndang yo nglindur. Nek sing gameli kaya anake digonjol gendruwo lho ya. Harapan anyar iki. Inumaneson bersih
bersih ini apa? Bersih. Oh bersih. Oh iya. Bersih. Aku apalku lagi ojen iki mau ya. Nggih, Udan. ojen. Wah, ojen tunggal. Ah, berarti udan gerimis. Oke. Ya. Caping Gunung Medurunan. Nah, Mbak Probor ini adalah Mbak Lucy Brahman. Wah. Monggo so, buka vokal Mbak Probor. Ki jaman berjalan kula enak putra lagi bilangku ramane mon senento bedae dimana
Tur nuwun, caping Gunung Kolopo nggih Gonjuk Mas Haryanto. Ha iya. Ugi Bos Kayu Ketileng, Bos Komar. Nggih. Iki coba para kadang-kadang Kades. Ya. Pak Kades tambak Romo, Pak Kades sudah. Pak Kades Semlaran wajib, Pak Kades wajib. Pepak. Ayo tambak Romo. Iya. Para kadang-kadang Kades padha munggah kabeh. Nggih. Ya. Iki sing mirsani wah kanca-kanca CFC komplit dong lumpuk ana kene. Wah. Nggih pikantuk salam saking Pak Kasmani ketua CFC. Nggih. Ya, nggih. Ugi kanca-kanca WMC nggih nglempak sedaya niki. Lempak nggih di Kas FC Ki Anom Surata Fans Club Pak Pur sak kanca saking Cepu Luruh. Siap. Mas Agung Bailah mantu saking Jakarta Mas Nur Hadi Tambak Romo ki ora lali saka Jambe Kali Tidu Pak Kasir CS. Ha iya. Rawuh. Rawuh iki nek ora tayupan ora marem kok. Tayub nggih. Jonegoro. Heeh, Tayub Jonegoro. Wah. Ya. Sindire sing Sinten? lho. Kuwi nek ora Mei, ha iya. Oh, lagi niki. Niki seketok iki. Ini Mei. Heeh. Melatine kaya sindir lho San. Ah, Melatine. iya. Kurang gelange tok sing kurang akeh gelange, Dek. Gelange dikerimping. Kerimping. Mobilnya anyar iki. Oh iya, heeh. Mei karo Yosi. Ha iya, ngene. Ya sini iki calon-calon. Wah, Calon apa, Be? sindir iki, apik pisan iki. Wah nek nyindir bojone apik aja. Tute piye, Be? Aku ora tau nyindir ngelok ning. Monggo Dik Mei. Nggih. Wah, dan sing rawuh tumplek blek. Ora lali entuk salam saking Korea menika kanca-kanca CFC Korea. Weh. Nggih. Mas Gembrek CS. Ayo. Iya, iya Korea. Sumben arep ditangkap rono. Iya. Kanca-kanca saking Bayu Segara Marinir Gedangan Sidoarjo, matur nuwun. Kanca-kanca PWKS penggemar wayang Kisina Nugroho Ngayu Jakarta, Pak Budi Guntoro sak kanca nyimak saka Girli, oh pinggir kali. Iya. Coba kaya ngapol. Iki wonten pamundutan ya iki. Wah, iki. Ya. Tayub tenan. Napa, Pak? Napa, Bos? Oh. Kopi jahe. Wah, wis iki lagu wajib niki. Ha iya, nggih. Senengane Pak Kasir sak kanca iki. Ya, heeh. Kopi jahe. Ya. Ya. Andapin apa, Pak niki? Kanggo gubuk asmara ya ora Oh, apa-apa gubuk sembarang bebas. Iya. Yuk, tes halo, ayo saka main. Jajal lho, Mas. Lho sampean. Oh iya. Halo. Gak penak genten miki. Cek. Nah, Halo. wis koyo butajin. Kopi jahe gubuk asmara. Ya, kamu. Komat. Sapa? So. Halo. Ma. Halo. Halo. Kopi jahe gubuk asmara dado. Sindir ndi? Sindir banci. Kaya Patrick SpongeBob. Yo buka bonang Mas. Yo. Ayo Bojonegoro. Wah, Jonegoro kok. marem Pak menan iki, Iki Pak. sak rombongan sak pengerak itu nek kon joget do pinter-pinter Mas. Apa, Bos? Nggih. Weh, lah mulo sok ben ulang tahun Cakranira tak tanggapke tayung. Wah, wis cocok iki. Do joget. Iya. Coba iki Nduk Jenita. Nggih. Ini sing alit iki nggih. Ini adalah presiden cilik Potensi. Saking Bojonegoro. Bojonegoro. Ben punya jejak digital bersama Mbak Proborini, berdua karo Mbak Proborini. Oh, ya, dikancani. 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 Induk gadon iki Nduk Jenita. Wah, sing pinter iki Nduk Jenita, sekolah sing pinter. Ya. Oh, sok Kelas ben berapa sayang sekarang? Kelas 6. 6 SD. Iya. Iya, kelas 6 sakmene. Ini SMA mangan gurune niki. Kok mangan gurune. Maksudnya kepinterane iso dipangan tenan kok. Saiki wis kelas 6 wis pinter golek duit lho. Bener. Cita-citane Mbak Jenita apa ki? Dosen. Oh, Dosen. Kaya guru anakmu, Be. Cita-cita dosen-dosen ku ndek sing dur dhewe tingkat pendidikan iki guru. lho kowe aja ngapur. Guru karo dosen ya dhuwur dosen piye? Dur guru lho, Pak. Kok iso? Lah nek dhuwur dosen ning kayangan ra ono Betara dosen. Sing ono Betara guru. Oh iya. Lak wayang. Wayang dul gundul kok. Dosen ya, Ndek ya. Nduk Jenita karo Mbak Probo lagune Banyuwangi. Oh. Bisa Ndek ya. Gerajakan nggih. Nggih.
Wes, dibawani engko nek kirang anu nyun pirsa karo Mbak Probo. Nah, jelas niki. dibimbing, nah. Coba di mambiat mayon ngono nduk Jenita sih putrane Pak Budi kok. Ya. Wah, aku melu seneng bapakmu buka warung bebek goreng pirang-pirang ning nggon-nggon ono ayam bebek goreng Pak Budi. Wah, bapake Jenita. Aku tiwas serono dengan PD-nya. Kula Pak Igit terus jebule tak kira gratis jebule bayar. Oh, niku Pak Budi Solo niku. Tak kira Pak Budi bapake Jenita dudu jebule. Ayo Nduk Jen. Ayo. Mambiat mayon paman. Oh, terus. Nek Suarane gandeng balam biangan. Wah, seneng iso ngene. Coba Mbak Probo. Nyaram biai Nuswantara Lanjut Mbak Probo. Pianyu Terus Mbak Probo nyinden wiwit umur pinten Mbak Probo? Kula kelas 4 kelas 4 SD. SD. Weh, lah ya sinden cilik. Cilik. Sampeyan kelas 4 SD semono gedene apa isih mbiyen cilik? Lho gitu si Ali Tom kados adik Janet menika. Nggih. Probo iki mbiyen cilikane semene lho. Ndro, slendro semene. Bareng saiki wis semene ngene. Cilikane sementen bareng gede. Semene. Cilik, Cilik, heeh. Nduk Jenita. Jenita kok Janet. Oh, kenapa terus sih? Takon Mbak Probo. Heeh. Kang kalilian Lam belang jangan belang jangan Mbak Probo. Aja takon senang susah disangka Tanah. Ayo Mbak Probo. tanah Indian ku melaring Taman Sari Nuswantara. Matur nuwun. Wah, kuwi jejak digital aku mbiyen tau nembang karo Mbak Probo Rini. Ngono Nduk Jenita. Alhamdulillah.
dalange Mas Sigit ning Cakraningrat. Iya. Perkara lagun bacotke nggon goro-goro ya. Siap, Pak. Nggih, masih bersama Cak TB, Cak Slendro, Mbak Proborini karo Mbak Lucy Mbak Lucy. Iya, heeh. Iki lakone request saka Pak Kades Semlaran. Oh, ngono. Kudu iki no. Oh iya ya, heeh. Tidak sekedar lakon yang dienggo sesaji supaya bumi geni Banyuwangi padha nyekseni sing dadi kekarepane gegayuhane Pak Kades Semlaran nggone ngadani tasakuran. Iya Pak, heeh. Yen kaya ngono tak derekke, ayo nyepake sesaji. Gambane kang sekar ngajung lawan kembang ngembang menur kanges arum Dumamur mangamur murahan pengaran ning jurit gong maguru gongso tetekadya budula war panjriting turanggesdi rekata ingkang ora kata ingkang dojo lelayu sepi ladala iki pawongan telu cacahe kowe sing Sumantaka kumawani jebolke tambur kang mapan ana pucuking Gunung Jatyaka. Bangsat elek, ayo ngaku. Ngaku sapa sing dadi jenengmu mumpung durung mati tanpa aran. Pun mangke duh Sang Prabu Jarasandha. Nuwun duka ingkang kathah. Anggen kula prateng negari Magadha menika lugunipun kula namung badhe ngemutaken dhateng Paduka. Aku ora mentem, aku ora wuru, aku ora lali rasaku elinge. Kabar sampun sumebar pawarta sampun warata bilih Paduka menika badhe ngadani sesaji Raja Ludra kanthi bekakak ratu 100 negara. Monggo kula aturi menggalih. Dosane ratu 100 negara menika menapa? Luputipun menapa? Ewadene badhe damel kurban dinggo tumbal kagem ancik-ancik kamukten kamulyan Paduka.